Namo Buddhaya. Ingkang kawula hormati sepuh para sepuh wihara, Bapak Tua Wihara, saha Bapak Ibu sedherek ingkang kawula hormati ugi. Dereng ngantuk nggih Bapak Ibu? Nggih. Tasih sawetawis wonten nggih Bapak Ibu. Nggih. Wonten mriki kula badhe ulas sekedhik nggih. Wontenipun kita sedaya dados umat Buddha nggih Bapak Ibu. Kita sedaya sampun mangertos bilih wonten agama Buddha niku wonten naminipun puja nggih Bapak Ibu. Nggih. Napa niku puja? Bapak Ibu sampun mangertos puja napa? Persembahan kepada Sang Buddha. Ya, nggih. Puja niku saking bahasa Sanskerta menika artosipun persembahan utawi penghormatan terhadap sesuatu objek yang dikeramatkan. Nggih. Dados puja menika damel objek, damel pemujaan penghormatan. Lah ing agama Buddha napa to ingkang dipun agungaken, ingkang dipun hormati Bapak Ibu? Ingkang dipun agungaken inggih menika Sang Triratna, nggih. Sang Triratna nika napa sinten? Buddha Dharma Sangha. Triratna menika Buddha, Dharma, Sangha. Buddha menika sinten? Buddha menika ingkang sampun gayuh pepadang ingkang sempurna. Buddha nggih niki sekedhik kali cerita nggih Bapak Ibu nggih. Kita sedaya tasih belajar nggih. Dalam agama Buddha itu tidak ada yang namanya selain Buddha sendiri itu belum ada yang sempurna nggih. Dereng enten sing sempurna. Lah menika Buddha, Sang Buddha saat ini nggih Bapak Ibu nggih. Buddha menika enten kathah nggih. Buddha niku ada 28 Buddha nggih. Terus nggih Pak Andri nggih. 28 Buddha. Lah Buddha ingkang sakniki menika sing kita puja menika naminipun Buddha Gautama. Buddha Gautama atau Buddha Sakyamuni. Lah menika Buddha Sakyamuni menika saking pundi? Nggih menika saking India. Nggih. Iki singkat mawon nggih. Buddha menika sebutane wawune wis kecil nika mboten Buddha Bapak Ibu. Inggih menika pangeran. Pangeran Siddhartha. Pangeran Siddhartha menika anakipun Raja Suddhodana. Ibunya namanya Dewi Mahamaya. Menika ingkang kita agungaken menika. Sang Buddha sendiri untuk mencapai kesempurnaan itu tidak sekejap oleh wahyu, tetopo sewengi oleh wahyu tantung langsung biar dadi Buddha niku mboten Bapak Ibu. Jadi proses untuk menjadi Buddha menika sangat-sangatlah sulit, sangat-sangatlah penuh perjuangan. Yang di nama Pertapa Gautama nggih. Jadi Sang Pangeran Siddhartha niki langsung mawon tak singkat. Pangeran Siddhartha menika bertapa nggih, keluar dari istana bertapa. Menika naminipun Petapa Siddhartha. Jadi tiga-tiganya niku naminipun beda. Setelah mencapai penerangan sempurna disebut Buddha. Yang Buddha, Sang Buddha. Jadi kalau kita menyebut sekarang itu yang Buddha. Kalau pangeran itu dia posisinya masih dalam istana, tasih pangeran. Nggih, Bapak Ibu nggih. Lah niku gurune sing dijunjung awake dhewe niku. Dadi kudune ki dhewe ngerti. Saben dina dhewe manembah, dhewe ring wihara nang omah puja bakti, kudu ngerti. Siapa toh yang di depan kita? Siapa toh yang membimbing kita niku Sang Buddha Gautama yang menemukan dharma. Dharma niku napa? Ajaran. Dharma niku sakjane niku nggih pun enten ing alam niku. Ning karena manusia itu tidak sempurna belum sempurna,
Jadi manusia tidak bisa menemukan jalan kebenaran. Lah niki tentang Buddha nggih. Terus nek disebut Triratna niku napa? Tri niku napa pinten? 3 ratna mustika Bapak Ibu nggih. Jadi pertama Buddha, kedua itu Dharma. Dharma niku sing diajarke Sang Buddha niku. Terus Sangga. Sangga niku sinten Sangga? Sangga sinten Bapak Ibu? Sangga niku siswanipun Sang Buddha. Lah awak dhewe siswa napa mboten? Siswa. Lah nek dhewe disebut sangga mboten? Lah menika ingkang bedakaken siswa Sang Buddha menika dibagi kalih. Enten sangga, enten garawasa. Umat awam menika kita sedaya niki upasaka upasika menika naminipun garawasa atau berumah tangga. Jadi yang membedakan antara sangga niku termasuk yang Triratna niku nggih, Buddha Dharma Sangga niku perkumpulan atau persamuan para biku dan bikuni, samanera samaneri seperti itu nggih Bapak Ibu. Jadi kalau kita melihat sing biasa napa niku ke biku bante suhu ngoten niku nggih. Lah niku sangga. Lah sangga menika ingkang disebut Triratna menika sangga niku enten kalih malih. Sangga yang sudah mencapai pencapaian kesucian, enten sangga sing tasih dereng. Nah, sing dipun kita hormati agungaken niku sangga ingkang sampun mencapai tingkat kesucian, naminipun arahat Bapak Ibu nggih. Lah menika kita masuk lagi ke yang tadi puja nggih Bapak Ibu. Nah itu puja itu kita melaksanakan penghormatan atau kita memberikan persembahan. Lah enten apa mawon persembahan iku Bapak Ibu? Kita sedaya setiap puja bakti wonten dalem napa wonten wihara menika wonten berbagai macam iki nggih. Ada lilin, bunga, dupa, buah, air nggih. Bapak Ibu enten sing ngertos kenapa ada seperti itu enten dupa? Napa artinipun dupa Bapak Ibu? Sama enten dupa niku napa? Kok ora kok menyan wae. Pripun? Lah niku enten artinipun nggih Bapak Ibu. Lah menika termasuk puja ingkang naminipun amisa puja nggih. Hadi puja yang berbentuk seperti lilin, bunga, buah, dupa, air dan buah-buahan atau makanan itu naminipun amisa puja. Terus enten malih pati-pati puja. Pati-pati puja menika puja atau penghormatan yang kita lakukan itu dengan kita menjalankan ajaran Sang Buddha. Kita berperilaku baik, sopan santun, ramah tamah, termasuk kita dalam tata cara nggih. Terus dua niku macam-macam puja, terus carane napa pripun nggih? Carane kita itu melaksanakan puja niku pertama kita wonten agama Buddha enten sing ngeten iki namine napa Bapak Ibu? Anjali. Anjali berarti napa? Merangkapkan kedua belah telapak tangan di depan dada. Jadi anjali niku mboten janting dhuwur, mboten janting ngisor nggih, mboten kepleh ngoten nggih. Jadi iki diarti baratke niku kados terate sing ajeng megar niku, kan? Kados pucuk niku nggih. Ampun kepleh. Nah niku anjali yang belum benar. Terus yang kedua napa Bapak Ibu? Kita kalau masuk ke wihara niku napa? Pertama kita masuk ke wihara terus melakukan napa? Bensin dan namaskara. Namaskara niku napa? Namaskara itu menyatukan kelima titik nggih. Mriki dahi, kedua siku dan kedua lutut. Jadi kalau napa sujud nggih niku ditapake kabeh, mboten gantung, mboten tok napa tok ngoten niku. Jadi kita yang sempurna itu seperti itu nggih Bapak Ibu.
Terus namaskara, terus ada pradaksina. Bapak Ibu sampun mangtung nggih pradaksina nggih. Setiap tahun kita ke Borobudur melakukan pradaksina ning kono. Berarti napa niku pradaksina Bapak Ibu? 3 langkah sujud. Ya. Pradaksina artinya mengelilingi sebuah objek dengan berjalan searah jarum jam. Jadi kita dulu ya semasa Sang Buddha itu cara menghormat Sang Buddha sebelum duduk di depan Sang Buddha itu para siswanya mengelilingi Sang Buddha sebanyak 3 kali dengan beranjali. Setelah itu baru duduk di sebelah kanan Sang Buddha niku dulu nih. Terus sekarang gandeng Sang Buddha niku sampun parinibbana. Nah kita cara pradaksina yaitu dengan misal di candi seperti itu nggih Bapak Ibu. Nah terus kembali lagi nggih wasul malih wonten artosipun puja amisa puja. Wau sedugi dupa nggih. Nah dupa menika nggih artosipun kita itu bisa menambah konsentrasi juga nggih. Dengan harumnya dupa kita melaksanakan puja bakti nek bau dupa niku wangi niku rasane napa Bapak Ibu pripun raosi? Remen nggih, tenang nggih. Nggih, itu salah satune saged untuk membuat kita berkonsentrasi. Konsentrasi untuk melaksanakan puja bakti. Terus yang lebih ini lagi dupa niku jadi harumnya dupa niku akan menyebar ke segala penjuru. Diibaratkan orang yang perbuatannya baik itu sampai kapanpun dia itu akan dikenang. Carane misalnya tiyang niku sampun sida ngoten. Wong iki apik tumindake biyen gak nang donya. Kowe tekan sok meneh ya ditiru, napa diingat nggih. Wah kae biyen wong dak nalika urip perbuatane apik, biyen sok ngene-ngene sok apik, sok jenengane sok ngenai pitutuh, sok ngenai teladan. Nah ngoten niku. Seperti Sang Buddha sendiri seperti itu. Sampun 2500 pinten Bapak Ibu wingi niku wae sak 2567 nggih. Sudah seberapa ribu tahun nggih pun 2000. Nama harum Sang Buddha masih kita rasakan sampai sekarang, masih kita jalankan dharmanya lain itu termasuk dari itu harumnya dupa. Terus lilin, kenapa kok enten lilin kok mboten sentir, kok mboten hamar? Nah lilin itu juga ada maksud, ada apa maksudnya arti nggih. Jadi lilin itu kan terang, memberikan penerangan. Lah lilin itu kan suwe nggih karo urip niku kalih entek nggih, kalih membakar awake nggih. Lah seperti itu juga seperti kita. Jadi batin kita niku harus kita diterangi, menerangi batin. Lah menerangi batin niku pripun carane nggih? Kita menerangi, memberikan penerangan. Nek awake dhewe iki jenenge wis iso awake dhewe wis iso berbuat baik, kita juga harus bisa memberikan ke orang lain yang baik juga. Biarpun kadang perbuatan baik itu belum tentu baik bagi orang lain. Kadang ki bakar awake dhewe to. Wah tujuane apik dikira ora apik, dikira ngeten-ngeten. Lah itu termasuk dari arti dari lilin. Jadi lilin itu menggambarkan kita menerangi batin kita, terbebas dari kegelapan batin, terbebas dari kekotoran batin. Terus selanjutnya niku enten air. Air dilihat kita merasakan bahwa kehidupan ini tidak bisa hidup tanpa air nggih Bapak Ibu nggih. Ning nek kakean ya ora apik banyu niku nggih. Lah niku nggih melambangkan apa? Melambangkan kerendahan hati. Nggih, ora ono banyu mlayu munggah ngoten enten nggih. Nek ora dipompa saking ngisor nggih. Nah, itulah salah satu dari sifat air, kemurahan hati, kerendahan hati, maksudnya tidak menyombongkan diri. Nggih. Jadi jenenge wis kaya banyu adem, nggih, kaya banyu adem. Terus napa nggih menyesuaikan tempat. Menyesuaikan tempat nggih menika yo jenenge urip nang masyarakat yo kudu kaya ngopo urip nang masyarakat. Beragama juga seperti itu. Ada organisasi, ya kita bisa menyesuaikan. Tetapi kita menyesuaikan itu bukan wah yo nyorek kaya banyu ae nyorek gaul karo sing kae sing ora apik melu nggih mboten kados ngoten nggih Bapak Ibu nggih.
Terus selanjutnya yaitu buah atau makanan nggih. Wonten wihara napa wonten kadang ngoten ing dalem. Misal kita tuh mempersembahkan puja enten buah, enten makanan. Lha nika tujuan itu mboten arek gawe nyajeni terane dipangan sing ora ketok ngeten seperti itu. Ya, kita juga ada sih kepercayaan ngoten niku, tapi artinya sendiri itu bahwa enten buah, enten makanan itu wujud kita bersyukur, berterima kasih atas pahala yang sudah kita terima. Pahala niku saking pundi? Nggih saking awake dhewe. Awake dhewe melakukan kebaikan gitu. Termasuk kados karma. Dhewe gawe ala ya mesti kok nampa ala. Dhewe gawe apik ya mesti ana apik. Lah itu seperti itu kita bisa melihat dari buah kuwi. Yo ya ora buah. Dadi awake dhewe ki rek gawe apik, nek gawe apik tetep ya engko apik dukule. Dhewe gawe ala nggih tetep engko ki iso ala ning awake dhewe seperti itu. Selain itu juga itu ungkapan dari kita untuk berterima kasih. Kita berterima kasih sudah diberikan makanan, sudah diberikan kita menanam apapun kita carane neng omah nanam sayur menapa saged urip terus apik regane mboten kena ngomot lan itu termasuk pahala lah kita persembahkan ucap syukur gitu Bapak Ibu. Terus niki malih dari tadi dari berapa macam puja niku ingkang paling utama menika ingkang napa rupang Buddha. Lah rupang Buddha niku kok kudu enten niku. Wau kula pun sebataken kita itu menghormat Triratna Buddha Dharma Sangha. Lah niku kita di hadapan rupang Buddha niku boten njur damel sesembahan nyuwun nggih salah satunipun. Tapi kita diimbangi dengan kita berbuat baik. Gitu, terhadap wong imbal balik. Di sini ada rupang, ada Kuan Im Pusa niki termasuk nggih bodhisatwa. Bodhisatwa niku sinten? Calon Buddha. Nggih. Hadi jare niku bodhisatwa niki nek ora ndelok manusia sing menderita ning donya nggih wis dadi Buddha ngoten lho. Tapi melihat awal kita suara niki artinipun nggih ngeten mendengarkan jeritan manusia. Hadi awal kita suara niki krungu jeritan kaya menapa nggih jeneng niki ratap tangis manusia. Menungso nang donya ki jane iki kena ngopo to? Kok ijeh kok do kurang trimo? Kok ijeh do menderita ki jane kena opo? Lah dia itu beliau ini ya Bodhisattva Avalokitesvara ini mengerti tentang kehidupan manusia niki. Lah sebelum mencapai Buddha itu Bodhisattva akan menolong kita nggih sing percaya. Nggih, agama Buddha terutama Mahayana niku kan menjunjung tinggi Avalokitesvara Kuan Im Pusa menika. Lah niku napa mantranipun napa Bapak Ibu? Mantranipun Kuan Im Pusa Avalokitesvara niku napa? Dhewe ki cara rek nyeluk, Pak, Mbok ngono ki sing arek ge nyeluk Avalokitesvara niku napa? Maha Karuna Dharani Bapak Ibu nggih. Namo Ratna Trayaya, Namo Arya Avalokitesvara nika mantranipun Kuan Im Pusa. Dadi duwe rupang kok ngeten iki ora tau diceluk, ya ora tau mara, gitu. Kados nek piyambake disedulur nggih, disedulur jan raket nek ora tau diceluk ora kakon yo teko-teko to nggih. Utaminipun nek cara dhewe kesusahan nggih. Nah menika ngoten tujuanipun. Jadi ada Maha Karuna Dharani Tapijo niku mantranipun Kuan Im Pusa Om Mani Padme Hum. Ngoten, nggih. Lah terus wangsul malih dari puja sendiri, puja yang dilaksanakan ada enten kali nggih, Amisa puja kali pati-pati puja nggih Bapak Ibu. Wangsul kali wau pati-pati puja. Menika nggih enten syarat-syarat termasuk Anjali, namaskara, pradakshina. Lah nika nggih dados dimanapun utaminipun teng wihara. Napa ngeten iki seharusnya kita datang niku namaskara. Setiap lihat rupa Buddha itu paling enggak kita anjali.
Itu cara kita untuk menghormati. Apalagi kalau dalam ngeten iki, wah teko slonjo teko ngoten niku nggih termasuk niku nggih kirang menghormati nggih Bapak Ibu. Kesel kaya ngopo niku malah luwih kesel sang Buddha 6 tahun bertapa untuk mencapai kebudayaan itu. Ane jenengan omong 5 menit 10 menit, wah habis kesel gesot kono gesot kene nggih. Nah niku nggih semoga kali kita belajar bersareng-sareng nggih, belajar sareng-sareng. Jadi agama Buddha niku panci kathah sanget. Ajaranipun Sang Buddha yo paling sempurna nggih Bapak Ibu. Termasuk kita yang sering kita lakukan menika puja. Jadi dhewe puja ki kudu ngerti artine, kudu ngerti maknane. Mboten juk kok pasangke mboten ngertos maknanipun. Lah itu puja itu di mana saja kita lakukan, nggih. Lah itu termasuk kita diwihara. Nggih, cetia. Cetia niku carane iki wihara ning sing alit niku cetia. Terus stupa, pagoda. Dan itu tempat-tempat sing ingkang seharusnya kita memberikan puja. Nggih Bapak Ibu nggih. Niki kula kinten niki sampun sawetawis nggih Bapak Ibu wonten ingkang badhe dipun tangletaken napa badhe dipun bahas sareng-sareng monggo. Sareng-sareng. Oke. Jadi kembali lagi nggih, kita melakukan puja, melaksanakan puja itu harus kita sungguh-sungguh dengan sepenuh hati nggih Bapak Ibu. Utaminipun kita terhadap Sang Buddha Gautama yang telah menemukan penerangan sempurna, yang telah mengajarkan kita ke jalan yang baik. Ngoten niku gandeng niki nggih sampun sawetawis kula antuke nggih napa nggih sharing-sharing nggih Bapak Ibu nggih. Sharing kalian iki sampun sawetawis wonten klentah-klentunipun anggen kula matur kula mboten kasupen tansah nyuwun gungging samudra sami kula akhiri sabesata bawantu sukidata mugi sedaya titah tansah manggi sukolan basuki. Namo Sakyamuni Budaya. Namo Buddhaya. Kula kunturaken dumateng kadang kawula pranata cara matur nuwun.